Khotimat bil ghaib 30 juz. Adinda Fairuz Az-Zahra Wafiq binti Bapak Itmamul Wafiq Jepara. Khotimin terbaik Binadon diraih oleh Ananda Puri Akil Wicaksono bin Bapak Heri Sulaksono. Marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum kepada para masyayikh, wali santri dan para hadirin yang telah hadir pada pagi hari ini. Abdul bin Abbas ngendikan datang tiang bau la a'jabu bidzalik qala Ibnu Abbas yakni la uhibbu dzalik, aku gak seneng maca Quran kok sewengi khatam ping pindho kecepeten siddatus sur'ah fil qiraah. Aku seneng maca Quran iku kupinge krungu atine paham. Maca Quran iku ingkang tusmi'u udunaik wa ya'ihi qalbu, kupingmu krungu atimu paham Quran. Niku apik-apike wong maca Quran. Afdhalul qiraah. Sebab inti Al-Quran dipun waca menika sijine Quran diwaca niku ibadah, al-qiraah ibadah, at-tilawah niku sak dhuwure qiraah. La yujadu fil Quran haqqa qiraati walakin yujadu fil Quran haqqa tilawati. Maca Quran sejati menika haqqa tilawati al-qiraah ma'a tadabbur. Maca Quran kanthi menghayati. ولجميع المسلمين والمسلمات آمين يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ببركة القرآن العظيم وببركة حبيبه صلى الله عليه وسلم وبسر أسرار الفاتحة. Santri Al-Anwar sekawan tiap tahunipun wonten ingkang ngrampungaken anggenipun ngapalaken Al-Qur'an.